Yeh, Jen. Genyawit mau koro rupu-rupu ke. Jen. Kuyang sisan tubuhnya robanyu dah. Wadon saya yang udah lebih trok. Tunggulana otik lah kaya. Jodoh-jodoh sih, empang. Yungek! Segat durusi ke. Tendang isan ketele dah. Kenapa ramane? Wana-wana kecis temen sih. Kecis-kecis. Ya seganek kok. Kari ngono kok digereni. Ya ndak perlu mahal. Ujar-ujaran dolanan jago kena go. Kok wong madu to teko panen temen sih ya. Lah wong nyatane kaya kue. Oh, kok pancen wae dengar gunane. Orang digeni wong lanang. Eh alah, ane apa sih Kang? Iya loh Kang, bojone nyong sing dina-dina senenge dolanan jogotok, ora tau gelem kerja. Apa ora melas mari nyong sing umbal dinanggo wik. Kiye, ngasih matane nyong boloren. Kaya kiye. Bojone Rika angger dolanan jago niate nggo nguripi keluarga ya nung ibadah yu. Lah, iki wong gemblong kuwe. Ana wong dolanan jago ibadah. Ya langkah jarate. Eh anu kebere sih Kang. Iya Kang. Iya Kang. Bojone nyong sih ora tau gelem ngodek. Malah senenge dolanan jogotok. Sampai jajan sih ora gelek. Duwe bojo kaya kiye. Oh, kaya gue jebule. Iya Kang. Aku duwe kodean. Tapi anggar juga nere ka gelem. Kodean apa sih gue Kang? Anggar juga panaknya nyong gelem. Ah, gawan-gawan elit kantoran. Wong gelem sekolah beora. Iya. Aku tinggal kena galong kayak sawi nyong kayak ngesok niatnya di traktor gani kaki daplun ika gelem apa orang jagane Kang? Ya wis lah nyong gelem Kang tapi nyong udah pacung sih gue walah ya wis yang namangkat mari sawi nyong kayak pacul yang luar pelantangan mangkatnya kapan Kang? Tahun ngarep ya kena banyak legek sini mangkat kena mari sawa tanya tak mangkat mahal disit ya wis segane digene ni. Ya wis ngana, hati-hati. Ya wis Kang, nyetok mangan sampe Rika. Ya wis ngana. Ya Kang, piwe. Golek gawe galon sebedo bae ya. Ya ya. Mari ndi, Kang? Kalau pamit ya Kang ya. Ya ya, arep oleh dagangan sih sawan. Orang tani. Ah, ora. Ya ya sana. Tunggu ya. Yo. Thank you.
kerja siapa ini Ken? Mau nggawe galon seberdua kok kayak nurun bali? Wajah itu setengah papan barangan. Nggak pernah ada lesu. Ini, jangan. Mari kita tidak kemarin sama baik ya, biji ya. Dari kasih gak apa gue? Loh, mereka perintah siapa ini? Bok dari galang sebeduk. Lah ya galang sih galang. Tapi ya harus mau gede nih bok. Demandan ngutak sih ngapa?